4 juta oleh telu, Bos. Apa iki? Iki lho, Bos, 4 juta oleh telu tak obral. Apa? Iki lho sing pertama lemari 2 pintu. Uh. Bahane full jati. Istimewa. Iki ya jerone kaje mentan. Yo. Iki sengaja dikirim mentan, nggih nyepil ben ketok asli warna jati. Oke, iki barang sing pertama. Dikirim definisi. Yo, iki barang sing pertama. Iki sing pertama. Sing kedua ini, Bos. Ndi? Meja TV, Bos. Meja TV. Nah, Iya, pilih iya. manis laci 4. Heeh. Laci 4. Iki kayune jati. Jati kabeh. Yo. Kok nek jati aja dibayar to. Oke, yo. Yo. Terus yang terakhir dia apa? Terakhir lho, Bos. Apa ki? Kok mbek penek ki? Toilet iki lho kadele kaya ngene lho. Toilet iki lho, Bos. Meja rias. Iya, Oke. wis komplit sak kursine. Ki gak enek kocone. Lho, kocokne ora dipasang lho, Bos. Ongko. Ya, ora Oke. dikirim dipasang. Oke. Jadi telung barang nggur 4 juta, gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah. Bayar engko nek wis neng omah. COD. Iya. Oke. Nek order ya ora nggo DP, ora nggo uang muka. Kirim alamat lengkap karo Sherlock, barang dikirim langke dibayar. Misale barangnya ora sesuai, ora kayu jati, ojo diterima, ojo dibayar. Di cancel. Iya, bebas Bos. cancel. Oke. Iya, pokoknya Wis, juga cara ada- pemesannya piye? Link pemesanan di bio profil Sujud Mebel Nusantara. Heeh. Langsung di pencarian Sujud Mebel Nusantara di bio profil langsung yang nomorku. Piro ki, Bang? 4 juta oleh telu, Bos. Oke. Wis kena, Bro. Oke. Oke.